Halo lur, iki tak lanjut meneh ya lur ya. Iki sing saka prapatan Nagung iki tak lanjut iki engko tak ketoke serandaan iki lur untuk rekaman video niki kahanane dalan kaya ngene iki di siang menjelang sore ya lur ya. Ini pas hari Minggu iki lur. Wayah liburan tapi dalan iki tetep sepi ya lur ya. Iki aku arah ngetan iki lur ning arah Srandaan ning arah Brosot saka Prapatan Agung mau. Nek liwat kene iki kahanan kiwa tengene kene iki akeh sawah-sawah ya lur ya. Kene iki termasuk akeh sawah. Durung akeh penduduk nek daerah kene iki lur. Pokoke ya nek wayah awan isih aman tapi nek bengi ya kudu waspada lur, terutama misal nggawa motor bane sik wis rada tipis. Nah kuwi sing disemelangi nek wayah wengi kuwi mengko bane bocor. Nah kuwi golek tambal ban kemungkinan nek wayah wengi rada angel ning daerah kene iki lur. Pokoke nek liwate bengi kondisi kendaraan ya kudu fit ya lur ya iki. Soalnya kiwa tengen kene iki akeh bulak-bulak atau akeh persawane daerah kene iki lur. Nah iki wis ketok Panjatan ya lur, kono kuwi mau sebelah kiri kono kuwi mau Polsek Panjatan. Nggih mlebu wilayah Panjatan ngene iki lur. Iki nurut dalan iki terus wae lur. Nah, iki dalane kaya ngene iki, sepanjang jalan wit-witane rindang ini ya lur ya. Ya isih kanane isih seger ning kene iki lur. Apa meneh nek liwat esuk. Nah, kae kahanane isih seger karena kendaraan ya ora rame, polusi udarane ya terurai karo pepohonan sing ana ning sekitar dalan kene iki lur. Dadi ya dalane isih seger. Nah, iki wis isih lurus wae lur. Kuwi sebelah kiri kono kuwi ana kali ya lur ya. Kono kuwi biasane do dienggo spot mancing daerah kono kuwi, kali kono kuwi. Sebelah sing kiri iki lur. Iki mengetan sepanjang mengetan mengko ketok ngendi kono ya? Begal apa ya jenenge. Nah, kuwi mengko akeh wong do mancing biasane lur. Nah, masa-masa musim rendeng. Nah, iki sih pokoke sih lurus iki dalane sepi. Ning aku ya ming gliak-gliak lur. Nah, numpak kendaraan iki ya sak madya wae, rasah ngebut-ngebut karena nggawa anak bojo ndak malah terjadi kecelakaan, malah engko rugi dhewe ya lur ya. Nah, iki pokoke ya wis jenengan sak madya wae nek liwat dalan kene senajan dalane sepi ning rasah ngebut-ngebut ngono lur. Ya aku isih lurus iki lur. Isih lurus. Iki nek sing saka apa nih lampu merah Nagung mau sing ngarep ning Lendah barang kuwi liwate kene, arep ning Panjatan liwate ya kene lur. Nah, iki saya lurus pokoke dalane sahdu ngene lur. Iki alus iki dalane. Soale suwe kae wis bar didandani beberapa tahun yang lalu iki pas aku lewat didandani lur. Nah, iki kahanane kok ngene iki lur. Kuwi kanan kirine ngono kuwi sawah kuwi. Sawahe biasane ning kono kuwi do ditanduri pari nek masa-masa rendeng kuwi. Iki akeh sing do ditanduri pari. Nah, iki dalane iki pokoke mulus pol ning kene iki lur. Ning sing penting aja kebut-kebutan. Aku ya mengelingke ya lur ya, karena ning dalan wae kadang hati-hati nek pas wayah apes isih terjadi hal-hal sing ra diinginkan ndapa awak dhewe le numpak yak-yakan. Nah, kuwi kan nyepetke bali ning pangeran sing cetha nek le numpak yak-yakan kan ngono kuwi lur. Ya aku isih lurus. Pokoke menikmati pemandangan
sawah di kanan kiri wae. Karo golek hawa seger. Nah, iki lho kahanane. Ning kene iki angine ya termasuk angine gede lho nek pas numpak motor kae. Dadi rasane kaya arep kabur-kabur kae lho nek numpak kebanteren iki. Makane mending gliak-gliak sak madya ora dinikmati wae. Nah, iki wis ning daerah ndi ya iki? Iki ketoke delo meneh kono kuwi engko wis arep ketok nganu ketoke lho, ngendi jenenge Prapatan Cangaan ketoke nek ora kleru kuwi. Engko nek ambil ngiri ketuke Tugu Pensil. Nek ambil nganan iso ketuk Trisik, iso ketuk Jembatan Baru. Nah, iki sih lurus aku kok. Ya jelone Cangaan lur pokoke. Engko nek ketuk Prapatan Cangaan kuwi mau nek lurus Randaan, nek ngiri Tugu Pensil, nek nganan iso ketuk Pantai Trisik atau ning Jembatan Baru Kabanaran kuwi. Ono lur iki pokoke lurus dalane ya mulus ngene iki lur. Iki kahanan iki wetengene sawah ngene iki. Sawah-sawah. Iki lagi do panen pari iki lur. Dalan wilayah Kulon Progo iki kan semenjak ana bandara dalane akeh sik apik. Kuwi iki pertelan ngiri kuwi engko iso ning arah Pasar Legi. Kuwi lur Pasar Legi daerah Lendah kono lor Prapatan Cangaan kok bener itu. Ya aku sih lurus mengikuti jalan iki lur sambil dinikmati wae perjalanane ya. Pokoke liyane do ngebut-ngebut wis monggo nek kaya aku numpak kendaraan sak madya wae, rasane ngebut-ngebut. Sing penting selamat sampai tujuan ngono kuwi. Wis. Bar kuwi engko ngarep kuwi engko rada nikung kuwi engko lagi ketok Prapatan Cangaan. Engko ngarep kono kuwi sing rada nikung kuwi lur. Wis pokoke ya wis. Kok ngene iki nyepil-nyepil dalan ngene iki ro golek hiburan iki lur. Kira jalan-jalan karo anak bojo ning wayah libur ben ya pikirane fresh ngono lur. Ro ngekeki kabar sedulur kabeh dalan-dalan sing tak lewati ya lur ya. Nah, iki ngarep kuwi lur, kuwi sing dijenenge Prapatan Cangaan iki kene iki lur. Nek ngiri ning Tugu Pensil nganan ning Trisik iki aku sing lurus lur. Sing lurus. Engko lurus engko ning arah Brosot Srandaan. Engko iki aku tak akhiri ning arah Srandaan ya lur ya. Iya aku mengan duduke dalan sing saka Prapatan Agung mau. Sing urung tau liwat. Nah, ndilalah kok apa isih bingung daerah kene mbok menawa dengan adanya video iki bisa membantu ben ora bingung. Minimal aku ngerti, aku ngerti kuwi ya sak ora-orane iso dadi piye ya dadi kaya jenengan iso dadi ngerti kan aku dadi seneng ngono lho rasane. Ya membantu ora kudu wujude duit dengan wujud kaya ngene iki ya termasuk membantu lah. Iki lho iki jalan-jalane nek daerah kene iki wis mulai nang pemukiman warga iki setelah Prapatan Cangaan mau ketuke Brosot iki wis akeh pemukiman warga. Ngono lur, iki kahanane kaya ngene iki. Dalane ya kondisine sepi iki padahal saka siang menjelang sore kurang luwih 2:30 aku lewat kene iki lur. Iki aku isih lurus wae daerah kene iki ya. Isih lurus terus engko
Iki wis ketok daerah ngendi iki ya. Nah, iki pokoknya iki dalane lurus berkelok-kelok tipis lho. Ora begitu rame. Nah, kuwi sebelah kiri jalan kuwi ana rumah sakit apa ya? Rumah sakit apa ini ngarani, aku ya ora begitu paham. Ngarepe ngono kuwi ana pertelon kuwi, nek nganan kuwi engko ketuk JJLS ya lur ya. Ngarepe ngene iki. Iki aku sih lurus. Nah, kuwi ana dalan nganan kuwi, nek nganan sok JJLS kono lur. Ya aku sih lurus. Nurut dalan iki jalur utamane ya lur ya. Iki jalur utamane. Kahanane kok ngene iki. Sepi lur kahanane lur. Nah, kahanane sepi iki mulai ana persawahan iki sebelah kiri ngene iki lur. Persawahan karo ana kali ngono kuwi, nek masa rendeng cok akeh wong mancing ning ngene iki lur. Nah, iki aku sih lurus wae. Pokoke nurut dalan iki isih lurus. Karo dinikmati wae perjalanane lur, pokoke dinikmati ro ndelok pemandangan sawah kanan kiri. Pokoke selalu waspada dalam berkendara ngono lur. Iki kahanane iki mlebu wilayah Lendah kene iki lur. Lendah apa Galur ya lur kene iki. Ketoke nek ora kleru ya kuwi lur iki mlebune. Apa malah wis mlebu Galur aku ya ora tak begitu ngerti. Ketoke nek ora kleru sing kiri jalan kuwi Lendah, sik kanan jalan mlebune Galur ketoke lur. Ketoke kuwi iki aku isih lurus. Isih lumayan lur iki ketok serandaan ya kurang luwih 5 menit meneh engko ketok serandaan iki lur. Nah, iki sepanjang jalan kene iki pome bensin ming bar Prapatan Agung mau kanan jalan, karo mengko ning ngarep kono kuwi kanan jalan ana pom lur. Dadi nek misal bensin iki wis rada mepet segera diisi wae. Karena engko mengantisipasi kentakan bensin kuwi golek bensin senajan awan rada angel lho ning sepanjang jalan kene iki, karena pinggir-pinggir jalane ora akeh sing dodol bensin. Nah, aku ndelok saka kahanane sing tak lewati iki mau beda karo ning dhewe ning daerah kota kuwi jarak 5 meter 10 meter wong bakul bensin ana. Nek ning kene iki mau aku ndelok iki rada jarang-jarang, jarake terlalu adoh-adoh sing dodol bensin, makane perlu disiapke ngono. Iki kahanane kok ngene iki lur. Iki wis delo meneh bar nikung ngene iki. Mengko pome bensin ning ngarep kono kuwi ning sebelah kanan jalan, engko pome bensin. Biyen kon tikungan ngono kuwi biyen akeh wite munggur apa ya lur, saiki wis dadi kethoki. Nah, semenjak didandani dalane kae. Nah, iki ngarep kene iki engko lur, iki kanan jalan. Nah, kae wis ketok kae plakate pom bensin. Nah, iki pome bensin. Misal liwat kira-kira kok jenenge bensine sapentek, kuwi mlebu pom sik lur, daripada kentakan ning tengah bulak kono mau jenengan nuntun lek arep golek bensin rekoso mah ngrekas sak awake dhewe ya. Nek jenengan lelah berkendara dhewe, nek ngejak anak bojo ra urung malah mesake anake karo bojone ngono lur. Nah, iki dalane wis arep nyeraki Brosot iki ya lur ya. Iki wis arep nyeraki Brosot. Dilo meneh wis ketok Brosot iki. Iki dalane ya mulus dari Nagung nyampe Brosot kae mau urung menemukan dalan sing bergelombang. Tentune dalane isih mulus. Nah, ngarep iki lampu merah Brosot iki lur, ndalah pas etuk ijo. Kuwi ana nek sik ambil nganan kuwi engko iso ketok pantai ngendi Glagah kono mau lur, iso ketok underpass. Underpass Nya. Iki aku sing lurus iki ketok Pasar Brosot ngene iki lur. Iki ketok Pasar Brosot.
Ngarep kono kuwi engko ana pertigaan ya lur ya, nek ngiri kuwi ning arah ngendi jenenge iso ketok Kamijoro barang lur kuwi nek ngiri iso ketok Kamijoro iso ketok Ngelo Sentolo Jalan Wates kono lur. Prapat apa pertigaan ngarep sadurunge jembatan mengko lur. Nah kuwi iki sih wilayah Brosot kene iki. Engko ngarep kae pertigaane sing arah ning Kamijoro, nek pengen ning Kamijoro saka arah Brosot engko pertigaan kae ambil kiri. Iso ketok Ngentak Rejo, pasar Ngentak Rejo barang lur kono kuwi. Iso ketok daerah perindustrian Sentolo barang ngono kuwi. Iki ana iki pertelan iki ambil ngiri ya lur ya. Nek pengen ning Ngentak Rejo apa ning perindustrian Sentolo apa ning Kamijoro apa ning lampu merah Ngelo Sentolo kono. Iki wis ketok jembatan Serandaan lur iki. Iki kahanane kok ngene iki jembatan Serandaan. Ya iki wis tak cukupke semene wae lur iki anggone gawe video. Aja lali di follow, di share, di komen ya lur ya. Ben tambah semangat anggone video. Salam paseduluran ya lur ya, rasah do bengkerengan. Urip ming sepisan tukei leke kancan. Matur nuwun, dilanjut video-video selanjutnya lur.